Basa ngoko alus. Basa ngoko alus sakmenika basa ngoko kecampuran krama alus. Jadi wau sampun dijelasne wonten ngajeng basa ngoko kecampuran krama alus. Jadi dalam satu kalimat ing saukara niku wonten kalih tembung. Wonten tembung ngoko kaliyan tembung krama alus nggih. Nah, ing mriki gunane basa ngoko alus. Damel napa? Omong-omongan kalih sinten basa ngoko alus? Wong tuwa karo wong sing luwih enom sing perlu diajeni. Tuladhane ing kene. Bapak kepala desa, kepala desa di suatu desa itu biasanya yang menjabat itu lebih muda dibanding rakyatnya yang sudah umurnya di atas bapak kepala desa. Contohnya ada mbah-mbah yang lebih tua itu harus menghormati bapak kepala desa yang umurnya lebih muda dari si mbah. Niku contonipun. Jadi wong tuwa karo wong enom. Jadi wong tua mau rakyate wau yang lebih tua menghormati bapak kepala desa yang umurnya lebih muda dari mbahnya. Iku biasane kanggo menghormati. Bahasa yang digunakan itu biasanya bahasa ngoko alus. Nomor kalih, wong enom marang wong tuwa sing wis kenal raket. Tuladhane bapak kalian ibu. Nah, biasane ibu luwih enom marang bapak utawa bapak luwih enom saka ibu. Dadi sing luwih enom amarga kenal raket iku dadi biasane nggunakake basa ngoko alus. Nomor 3, kanggo ngurmati marang wong sing dijak omong-omongan. Untuk menghormati orang yang diajak berbicara. Next, ciri-ciri utawa titikane basa ngoko alus. Ciri-cirine. Nah, mau sampun kasebut ing ngajeng nggih, tembung ngoko kecampuran krama alus. Nah, sing dikramakne alus sing pundi? Sing di ngokokne sing pundi nggih? Ing mriki sing dikramakne iku perangane awak. Tembung kriya utawa kata kerja saka wong sing dijak omong-omongan. Jadi sing dikramakne iku wonge utawa panindake utawa kata kerja apa yang dilakukan panindake nggih. Ning kene tuladhane tembung kriya iku turu lan mangan. Turu itu diarani tembung kriya amarga turu ing kene dheweke nindakake gawean turu. Mangan uga mekaten. Mangan diarani tembung kriya amarga dheweke nindakake kegiatan mangan. Titikane ingkang nomor 3 yaiku tembung aku iku tetep dadi aku. Maksude tegese tembung aku iku yen diowahi ing basa ngoko alus iku tetep dadi aku tembunge nggih. Terus tembung kowe yen diowahi dadi basa ngoko alus iku owah dadi panjenengan, berubah menjadi panjenengan krama inggil nggih. Dadi sing diubah dadi krama inggil ning kene kowe. Lanjut. Tuladha ngoko alus. Bapak tindak menyang Malang nitih sepur. Bu Susi mundhut gula 2 kilo. Pak Lurah ora sida rawuh ing kampungku. Aku ditimbali bapak supaya resik-resik latar.
Nah, ing kene tembung tindak, mundhut, rawuh, ditimbali iku diarani tembung kriya. Panindake apa yang ditindakne, apa sing ditindakne dening bapak. Mundhut berarti nopo sing ditindakne dening Bu Susi. Bu Susi nopo? Mundhut. Rawuh. Nah, sing ditindakne Pak Lurah yaiku ora rawuh ing kampung. Ditimbali berarti sing ditindakne aku ning kene ditimbali bapak. Oke, jelas? Eling nggih. Yo, eling coba dieling-eling sing dikramakne inggil iku tembung kriya utawa kata kerja. Liyane tetap ngoko. Nggih. Oke, lanjut. Basa krama lugu. Basa krama lugu iku basane krama kabeh. Gunakake tembung lugu utawa madya. Kabeh ora kecampur krama inggil. Ciri-cirine tembunge ora kecampur krama inggil. Ater-ater lan panambange dikramakake. Ater-ater iku napa? Ater-ater sakmenika imbuhan sing wonten ing ngajenge tembung. Imbuhan yang ada di depan kalimat atau kata. Nggih, niku ater-ater. Lajeng panambang niku akhiran sing wonten ning burine kata utawi ukara. Nah, dadi akhiran utawa panambang ning krama lugu, krama madya niku dikramakake. Nomor 3, tembung aku yen diowahi dadi krama madya iku dadi kowe. Dadi kula nggih. Ngapunten, dados kula. Menawi kowe yen diowahi dirubah jadi krama madya utawa krama lugu niku dados sampeyan. Sakmenika. Nggih. Gunane krama madya utawa krama lugu. Gunane damel omong-omongan kalih sinten? Omong-omongan karo kanca sing lagi kenal utawa durung kulino. Contone, sampeyan numpak bis ning sandinge ana kanca, sampeyan ditekoni. Nah, daleme pundi? Nah, iku biasane sampeyan nek nyauri nggawe basa krama. Ora mungkin sampeyan nggawe basa ngoko padahal kamangka nembe tepang. Lagek kenal, nggih. Nomor kalih, wong tuwa marang wong enom sing durung kulino. Wong tuwa marang wong enom sing durung kulino. Dadi wong tuwa ki karo wong enom lagi kenal ceritanya. Dadi wong tuwa ning kono durung kenal karo sing enom. Mulane wong tuwa ning kono nggunakake basa krama. Katen. Nggih, salajengipun tuladhane krama